asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Panjenengan kalian sambi nggih, panjenengan kalian zikir kesane mangke Islam sekujur tubuhipun panjenengan melalui sampeyan tedha-tedha niki mangke lekat di dalam diri sampean sambil praktekaken ten griyane panjenengan. Ngaos niki kata ingkang sanjang bahwa ingkang kula sampaiaken niki sanes ilmu kula, ilmu hak kebenaranipun Allah. Ngoten menika enten sing sanjang, masirul ilmu niku makrifatullah. Kanjeng Nabi mboten ngajaraken terus ngoten. Umum niki. Dadose kita dadi wong Islam niki mung napa nggih? Mung namung ngrungok-ngrungokaken mawon keimanane panjenengan boten saged meningkat sakbenere sedangkan Allah meniku menuntut panjenengan didadekaken makhluk ingkang sempurna sing wujud menungso iku jelasipun tentunya niki dituntut makrifatullah. Nah niku nggih. Namun kita niki Islam ten Indonesia niki 500 tahun niki pun dibohongi oleh orang-orang yang mengaku darah Rasulullah, yang mengaku cicit-cicit Rasulullah. Kenyataan mereka adalah orang Yahudi. Datang ke Indonesia niki 500 tahun mulai Yahya sinten? Utsman bin Yahya nika gembosi nggih. Pejuang-pejuang wali Allah Indonesia, ojo merangi Belanda. Nggih, haram. Diterusaken sampai sakniki. Gus Dur PKI, Kiai Hasyim Asy'ari PKI sinten sing sanjang. Nggih, sing panjenengan kula kali panjenengan kula anggap niku wali terus sinten tapi kula mboten. Mulai awal melalui sholawat niku nggih kula diparingi semerap. Sakderenge rame kados ngeten niki termasuk nggih sing dibongkar dateng Kiai Madudin niku nggih niku sakderenge niku kula pun kali kanca-kanca niku kula sampe dimusuhi sampe nggih nika wis krana kaya wong apik dhewe ae iku turunane nabi iku wong Arab wong ngene kenyataanipun sakniki panjenengan pun semerap nggih. Atos-atos panjenengan ingkang ngaos sesungguhnya ilmu makrifatullah niku pun diajaraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui cerita-cerita yang di dalam Al-Qur'an lan dikitabkan oleh Allah. Kitab niku kata sing disobek disingitaken dhateng orang-orang yang tak bertanggung jawab. Lah niku nggih. Contohipun Kanjeng Nabi melakukan menjalankan Isra Mi'raj. Lah niku disiaraken, diajaraken melalui Al-Qur'an, melalui kitab Allah. Lah niku nggih niki napa dados cerita mawon. Akhirnya panjenengan boten saged Isra Mi'raj terus sinten sampean boten Isra Mi'raj. Gak duwe makome wali Allah, gak duwe makome ulama. Gak kirana iso kon kaya ngono terus sinten. Panjenengan lampahi sholawat mawon mangke sampean dipilih Allah kiyambak, dipilih Allah Isra Mi'raj. Maka niku diajaraken diceritakaken melalui kalamipun Allah. Panjenengan kait kepirang dalem mriki. Salah satunggalé nggih ngoten makrifatullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu malaikat Jibril panjenengan mboten saged kepanggih malaikat Jibril saged panjenengan Al-Fatihah sampean kados niku wau pasti panjenengan dikepanggihi napa sing sampean celuk-celuk napa sing sampean Al-Fatihah sampean bersolawat terus Kanjeng Nabi otomatis Kanjeng Nabi ingkang noleh panjenengan. Lah wingi kula kali panjenengan sholawate mung dadi patokan dadi ten ngajenge mawon. Akhire panjenengan meyakini kula. Akhire panjenengan mboten kenal Rasulullah, kenal kula. Akhire panjenengan kula akali. Pokok sampean ngaji teko mbayar nggawa rokok, kula lemu, aman pun, tapi kula benjing diancam datang Allah ten nggih papanipun neraka jahanam niku nggih. Lah niku salah setunggal niku wau ingkang diajaraken dateng Kanjeng Nabi melalui cerita Al-Qur'an kalamipun Allah Isra Mi'raj panjenengan saged. Panjenengan kholwa mlebet 3 dinten. Seumur hidup panjenengan boten enten ingkang khusus dateng Allah. Panjenengan kali kula mung nggih niku wau krana boten ngerti ilmune akhire nggih niku wau wis. Cobih mawon panjenengan niku lampahi kholwa 3 dinten. Sampean mlebet teng kamar lek enten tiyang sepahe istri panjenengan sampean pamitan teng ibuke panjenengan pasti ngerti panjenengan ngaos-ngaos.
napa kholwan niku Kanjeng Nabi nggih nglakukan niku. Maka panjenengan mangke dipilih oleh Allah piyambak perjalanan Isra Mi'raj. Nggih niku. Lah napa Mas Irul kok kula niki kata ingkang sanjang bahwa ilmu ini ilmu sesat. Kenyataane mboten ten Al-Qur'an diajaraken niki. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih diceritakan digambaraken tentang cucunya. Nah niku napa Kanjeng Nabi niki wau kok sering nyiumi lehere Sayyidina Husain. Niki ajaran sing ditutup. Sesungguhnya ini ajaran dari Allah langsung melalui Kanjeng Nabi. Nah niku diciumi lehere. Lalu Aisyah nggih Fatimah. Lalu Fatimah tanglet cara kasar ngeten napa ya kok putu iku sampean ciumi lehere. Lah niki nggih. Dereng terjadi niki. Oh iya engko putuku sing iki perang. Ditugel ndase. Dipotong kepalanya. Lah niki diajaraken ten Allah melalui Rasulullah. Kita diilangaken cerita niki dadi mboten dados ilmu. Sesungguhnya lewat cerita ini diajarkan oleh Allah melalui Rasulullah sampai cucu Kanjeng Nabi kiyambak nggih. Perang ditugel sirai. Nika pun umum nggih. Niki dados ilmu nggih. Lah mongko malih diceritakan malih dateng Kanjeng Nabi Muhammad melalui Kanjeng Nabi niku diperangi datang tiang kafir. Setiap hari Kanjeng Nabi niku pun diintai. Setelah Kanjeng Nabi melampah menawi niku ten masjid menawi niku ten pundi, Kanjeng Nabi lehernya diacungi pedang ngoten. Ya Muhammad, sapa sing kate mbelani kon lek wis pedang iki ana gulumu. Ngoten. Lah niki dibusek kitabe, dihapus. Dilangaken napa sing diwaca dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku wau. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyebut asma sinten? Allah. Namun digandeng oleh Rasulullah. Panjenengan niki damel istiqomah nggih. Pun kepingin sakti, pun kepingin apa, mangke kula paringi semerap sing ajaran sesat sing melalui niki sing Kanjeng Nabi niki dikatakan dikambing hitamkan ngoten mawon nggih. Allah niku Kanjeng Nabi niku sanjang. Ya namung niki sing umum mawon riyen nggih. Datullah bismillahirrahmanirrahim. Dat ingkang damel makhluk sedanten niki. Datullah wohne niku wau sing dadi ajaran kita melalui Al-Qur'an. Lah niku nggih. Sampeyan damel niki. Aja kepengin sun mata ajiku. Wetan gambar Semar karo Bagong Lita-litu badar bae bibir bengkong niku ilmu sesat. Kulhu geni, kulhu sungsang, wali yuwa, wali karsa, kersane Allah Ta'ala, pagerjati sangga ulu. Sambuk ketali apa yang plataran katon segara patan katon gunung pelkak la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mangke kula bongkar iki panjenengan mangke semerap. Dadose ilmu makrifat tuwa niku nggih mboten diajaraken langsung kon ngini kenyataane pun ngoten Allah niku. Tapi niki dihapus diajaraken melalui cerita Kanjeng Nabi niki wau dirubah oleh orang-orang yang bergedok agama bisnis pondok dan pasuruan iki. Nggih, kenyataane pun mereka merubah sejarah Indonesia, merubah kehendak Allah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebu neraka. Oh, lek mati besok keluwen jenengku. Nggih, lan niku. Sampean krungu adzan gak usah salat, mung omong-omongan ambek aku tok ae. Iku lebih apik ketimbang sampean salat. Niki sing ngengken salat Allah. Kula rubah kados ngeten. Perilaku jahiliyah moko ingkang ditangluti dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwedeni ten Rasulullah. Rasulullah mboten disinten-sinten, jin, iblis, setan.
Jajal mboten wedi. Kanjeng Nabi niku wedi mung setunggal, ulama su. Niku ngoko panjenengan iki panjenengan dadosaken pedoman iki. Yugan-yugane panjenengan lek ngaos hati-hati, aja poleh gamisan, aja poleh sorbanan, aja poleh pondoke gedhe. Atos-atos panjenengan ngaos mawon ten pribumi. Semerap panjenengan iku waline Allah, turunane wali Allah lek pribumi temenan. Lek sing dugi niku waline setan sampai Rasulullah niku pun menyareat tarekat hakikat makrifat sampai diayatan ngoten Rasulullah. Napa ulama su niku? Sanes asu, lek asu niku sik mulia ketimbang timbang ulama sunni bang. Ulama sunni ku wau yang berkedok agama sing nyampekno kehendake Allah melalui dalil-dalil Allah untuk dijadikan kepentingan pribadi ngene ku wau. Sing ngrubah sejarah Indonesia termasuk. Lah nggih. Lah niki wau nggih ajaranipun makrifatullah niku kathah pun cekap niku wau ingkang kula sampai akan nggih niki ilmu kehendake Allah syariat panjenengan lebih nguasai lebih ngerti ketimbangipun kula nggih namun niki enten ajaran ingkang mengambing hitamkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku panjenengan selama niki ngaos-ngaos cek rame cek napa panjenengan digoroi napa wacane Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ya Sayyidi. Ya Rasulullah, kula nyuwun karomaipun Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Waliyullah. Nah niki panjenengan boten paham, sebenarnya panjenengan paham bahwa di kalimat tadi ini ada yang menyesatkan kita termasuk murtad. Bismillah bener, sahadate bener, kula nyuwun karo Mai Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Waliyullah boten angkal tadi senajan wali senajan sultan. Akhirnya muter-muter kaya wong gendeng sot-sotan akhirnya. Jurusane perdukunan, jurus-jurusan. Allah mboten muruh ini iki Kanjeng Nabi mboten muruh ini iki. Mboten enten niku panjenengan pun saged semerap wirid sakniki. Sing garai ten TV-TV nggih sot-sotan kate geblak. Dikentenaken mencelat, dingotenaken mencelat. Budalo nang ngene Palestina. Goncangane bome kaya ngono tok, gak senting mikir kok nggih. Digoroi panjenengan terobsesi sampean didoktrin akhire sampean muter-muter kaya ngono gawe jurus pedhes ganti pedhes, gawe jurus kok dadi sampeyan lho. Perwujudane kerah niku, perwujudane macan niku gereng-gereng nggih ngoten niku. Niku doktrin pembodohan, kesesatan yang di dalam diri ini setiap ada ajaran agama Islam niku tunggangane nggih ngoten niku. Sing ngajar-ngajaraken napa sih intine niku? Kula ajaraken ngoten. Mek kula mboten wedi mangan. Nggih. Oh seneng socotan ngene tung mencelat ngene mencelat. Lek ngoten niku kula bongkare. Napa ingkang didamel wacaan niku wau nggih. Jelas sesat krana nedhi ten Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Waliyullah. Apa pun sanjang, lek makhluk gak kena jaluki, kena dihormati tok cukup di Al-Fatihah imam. Lah niku njaluk. Lah niki napa sing diajaraken ten mriku panjenengan digoro-goroi. Intine niki wau teng lebete bacaan niki wau panjenengan dikengken nglampahi nggih sing umum niki nggih, sing melalui orang-orang merubah kehendak Allah. Keislaman yang dibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku sampai didamel kanuragan ngoten niku napa bacaane sing ingkang diutamaken hijab. Nah niku. Hijab niku terose nggih. Niku lek sing mboten ngalami mboten napa. Niku saged sing ngamalaken niku hijab kula saged mboten ngocengeten. Dikinten kula niki napa prewangan. Mboten saged. Kenyataane hijab niku napa kok tapi jin. Tiyang lek sing nglampahi ilmu hijab niki wau pun darah mendaging, mripate niki ireng. Berapa ratus jin sing wonten lebete khodaman bacaan hijab niku wau nggih niku wau khodame jine moto niki wireng-wireng ngeten atas panjenengan nggih lek nglampahi sing bener napa selawat sing bener niku sing saged sampean ngeteraken nggih niku wau ingkang kula sanjang termasuk Isra Mi'raj termasuk kepanggih malaikat Jibril termasuk kepanggih Kanjeng Nabi niku jelas termasuk nggih semerap panjenengan piyambak sinten sabeneri panjenengan. Lah niku hijab. Terus malih niki sing melalui umum nggih
melalui umum sing kita sering pirengaken. Nek sampeyan kepindah didukun niku wis sampeyan waca. Nggih niku wau sing kula sampaiaken niku wau. Nggih. Nur buat panas ngamukan iki. Niki arahe ten mriku. Napa mawon niku ngomong kayak gitu. Hijib Nur buat. Hijib Nur buat. Ida batatum jabar. Wis napa malih? Wis niki mawon nggih damel contoh nggih. Lek sampean amalaken niki nggih niki mangke sing sabat nggih sampean damel nambah-nambani tiyang. Sing didamel tiyang-tiyang niku tangane nyedot. Tangane panas. Niki kabeh jin saged. Nggih. Napa kula kok sanjangan kula ngalami. Tapi kula mboten damel niki mung sekedar cerita mawon atos panjenengan niki wau lek enten melalui sing ten umum teng ngaji-ngaji mriku. Lah ten kita niki tiyang Jawi napa sing kita digandeng niki wau tambah kados sakti nemen. Napa? Sing niki wau, Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso niki wau jine sejenis hijib. Bedane napa? Bandung Bondowoso niki jine mboten salat, ruwek-ruwek. Niku penggaweane matane ngelirik-ngelirik. Berarti lek enten tiyang sing kados kula niki menawi enten tiyang sing amalane pun istiqomah Bandung Bondowoso sun mata ajiku Bandung Bondowoso. Wis mesti sanus. Ora wis mboten kabeh mawon nggih saken sampean aja dilampahi niki. Niki gak gawene teng tangga ten napa ngelirik-ngelirik sami kalih hijib niku wau. Bandung Bondowoso niki wau kulhu geni kulhu sungsang panas kabeh niki mergane tangane iso panas. Sampeyan lek tau nomba-nomba pun tau jelas sampean dicekel ngeten tok panas. Oh tangane wong iku panas, oh berarti wali ajur kabeh imane sampean. Ora usah. Nggih, kedik niki wau niku wau ajaran ingkang sesat pun dilampahi dampake wirid-wirid khusus niki wau ten putra-putri pun panjenengan ibadah panjenengan tumut-tumut ngeten iki jurusane ten Allah ingkang saged tanggung jawab ten alam kubur ingkang saged tanggung jawab ten akhirat mangke. Lah niku napa ingkang saged tanggung jawab sedanten niku masihul gampang niki Allah ingkang sanjang. Bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku Allah ingkang sanjang. Lah napa panjenengan kok yakin ten kula? Apa le kula ngeten pemimpin agama ngeten-ngeten namung gambaran mawon niki nggih. Kula ajari sampean maca Yasin ping sakmene. Maca iki sakmene mboten enten dikengken Allah niku mboten panjenengan mboten maca Yasin. Yasin niku pantese diwaca sakbana niku Allah ingkang ngeken melalui kejadiane Kanjeng Nabi. Lah niku mboten dadi istiqomah niku. Cukup panjenengan lampahi bacaan surat Yasin niku napa sing disejaraken dateng Kanjeng Nabi melalui Kanjeng Nabi nggih niku cukup mboten usah sampean istiqomah sing niku. Nggih, apa mawon melalui Al-Qur'an nggih mau selawat mun kirim suratul Al-Fatihah teng wahdatul wujud wali-wali Allah mangke nggih panjenengan dikepanggi. Lek panjenengan mboten tau ngirimi wali-wali Allah wahdatul wujud waline Allah, kapan sampean dikepanggi? Nggih mboten saged. Ibarat kowe kun gampangan mawon sampean timbali kanca jenenge sampean. Sampean celuk sinten ngono pasti noleh. Nggih niku nggih ajaran selawat nggih ngoten. Sallallahu ala Muhammad gampang kok panggih Rasulullah. Masih gak ada makome sing sampean diweden-wedeni niku mboten sampean sedanten niku makhluke Allah. Lek panjenengan purun panjenengan dikai ilmune Allah, ilmu Allah niku sanes ilmu turunan. Sapa mawon sing gelem nggih monggo niku Allah janjinipun Allah. Tapi kita niki pun terdoktrin 500 yang lalu kita Islam yang di Indonesia niki pun terpolusi oleh cerita-cerita orang-orang yang mengaku darah Rasulullah, cicit Rasulullah, kenyataan mereka berdarah Yahudi. Panjenengan pun semerap nggih. Lah niki wau ilmune pun jelas bahwa ilmu ma'rifatu wa menika pun diajaraken melalui Al-Qur'an lan melalui cerita Kanjeng Nabi.
Lah ilmu sesat sing ingkang kula sanjang niku wau wacanane Bismillahirrahmanirrahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ya Allah ya Sayyidi ya Rasulullah kula nyuwun karomah Sultan Aulia Syabdul Qadir Waliyullah niku sesat krana nediten Sultan Aulia Syabdul Qadir Waliyullah pun jelas di syariat tarekat hakikat makrifat niku boten angsal nediten makhluk mung kita hormati mawon ingkang sudah ditetapkan oleh Allah nggih para nabi lan para rasul lan para wadatul wujud wali-wali Allah mung di Al-Fatihah mawon mangke Allah ingkang ngatur panjenengan diparingi napa niku kendhake Allah nggih wis wingkinge niki wau bab istiqomah ingkang menyesatkan panjenengan nggih niku wau kula utaraken nggih sampean sayangi sak temenane putra-putri pun panjenengan pun ngelampahi sing kados perdukun-dukunan niku sulit sampean sik poso melalui Jawa sampean sik poso pati geni poso ngrowot sik ngumbak sik buang kembang sik kum-kum ten lepen lah niku nggih lah niku lek melalui sing kados basa Arab niku senajan enten salah setunggale ayat ingkang entel Al-Qur'an niku nggih enten ayate Allah senajan ayate Allah nggih sesat nggih merga napa enten khodame ingkang menjadi sekutu wirid niku wau maka ten syariat tarekat hakikat makrifat boten angsal menungso niki sekutu kalian digambaraken melalui setan dateng Allah nggih melalui setan niku mau nggih sekutu kalian setan boten angsal nggih lah niku pun jelas nggih dadose panjenengan niki pun angsal ilmu sesungguhnya yang diridhoi Allah dunia ini di dalam kubur nanti lan di akhirat nggih niku wau datuwa napa mau napa Pak wis lali kabeh datuwa bismillahirrahmanirrahim ngoten nggih sampean dadosaken amalan niki ilmune Allah ingkang diparingaken makom ingkang tertinggi dateng wadatul wujud wali-waline Allah nggih tasih kata. Nah niku nggih kersanipun panjenengan pun sakniki pun mirengaken sesungguhnya mencapai mengenal zat tuwuh niku nggih bacaane nggih niku wau. Salah setunggale mangke setelah panjenengan ngalami istiqomah termasuk panjenengan ngelampahi kholwah niku mangke diparingi kiambuk dateng Allah. Maka syariat tarekat hakikat makrifat sesungguhnya guru abadi kekal sejati niku datuwah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.